Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Jadi ini HP ini kok sih? Iya, Ini nggak HP ini beda ya. dihapin. Tapi kok asli toh? Gak. Maksudnya ki kira Oh, gak anggo filter. Cuma Filter kameranya. toh. Gak kameranya gak beda Mbak Ijal Mbak aku. Jeng. Iki yo. Ngarep. Nah iki kameranya putih. Nek iki lho, Mbak iki asli kaya asine wong ireng. Bah. Aduh. Yo. Yo, kayak kok iso resik yo. Nek iki kaya enek filter tapi gak enek filtere, guys. Mungkin pengaturannya gitu. Lho. Iki asli. Rupane Beni iki. Kayak kok batin kok mending kok Kok malah mending itu ya, Pak, ya? kayak filter ya. Apa yang anu guys ki delok sebelum mergawe niki sok apaan ijek dikongkon gawe iki lho. PR guys, ki mau nggarap PR sama Mbak Deni kok ya sak Allah. sekolah. Bojoku sampai apa nggarap PR apa ya, Bu? Wis ah PR tas sekolah aku yo ngono takok ae. Iki lho PR KTFD, kerja, guys. BNR, BNR. BRNR yo. Mau kerja iku lho sini ngene. Formulir iku lho guys, komisi formulir tak kendari. Iki wis ndek bengi, tapi yo Tak jajal. ndak saiki. Mang tak kirim nang kowe sik ya ben aku engko dadi ning kono Iya dhewe mlebu ya. ning kene. Nah, iya. Lah kok apa mlebu ning ndi? Apa ae sih di Ngono ngono-ngono. tok mang kirim nang aku sing wis mbok potong. Mm-mm. KTP mbek iku. KTP mbek kartu apa jenenge nek mboten. Kode ning anu. Heeh. Kok dadi Wis mau kuwi tok Wis tak buka isik nek ngono. Kok nek aku rung buka. Wis. Kan gua HP ku. Kon ngisi ngene iki lho guys tak dono sik oh. Ngisi formulir. Formulir saiki ki apa-apa ki lewat digital dadi niki wis ora usah krembyah komah dikeilinge ngene wis dadi. Ndi? Sekarang ki pokoknya wis pakai HP wis mlebu. Pakai HP semua, guys. Kudu pinter ning gone HP. Yo, ndi? Sing apa Wis iki aku klek linge ning ndi ngene? dhuwur neh. Ndi neh? Kene. Wis sampe teko adoh. Oh, belum. Ini gak dicus. Nama besar Deni Ratnawati. Jeneng kuwi Deni Ratnawati, guys. Ki sapa mbak Ini jenengmu? lho, guys, iki. Ki gak ketok, Den. Gitu. Pokok BNRR Kecamatan Cepu. Nama lengkap. Jabatane anggota Kordes. Kordes. Iki gede yo, urupe gede kabeh. Yo. Kecamatan Ya, Cepu. iya. Jenis kelamin waria. Jenis kelamin perempuan. Alamat RT RW diisi huruf kapital. Alamat Mulyo Rejo. Anggota ta iki? Heeh. Merah. Dusun Merah yo. Kecamatannya Cepu. Heeh. Dusun. Desane Mulyarejo yo. Heeh. Desa Mulyarejo Dusun Merah, Mbak. RT 3 RW 1. Ini KTP-nya diisi. Aduh, matane ape gak ketok, guys nek Yahmin iki. Lho. Ini kelurane apa? Lho, kleru. Loro tok. Wilayah apa anek anune piye? Tek enek Mulyarejo ne? Heh? Kok Kecamatan Cepu tok? Kok nek desa? Oh, kayak desa Mbak nek ngono. Desa Mulyarejo ae. Ya, Lah iya. Iya. wilayah. Soalnya nek desa kok, ya. Heeh. Desane ae. Heeh. Alah gak ngerti aku Mas aku kecamatane. Makane aku mau Untung mbok ngerti. Lho, mergawe iki nek kelompok ngene guys, nek kleru enek sing benerno. Gitu. Lah iya. Soalnya ya biapan matane lho ora ketok. Mas aku makku mau numpak motore Pakku. Lho, Ning mak aku PPC. model mungkin iki. Masa sing anu ki Pakku. Oh, sing greng. Heeh, masa aku makku aku yang jumbul. Mang. Aku langsung banter-banter. Berarti ki lengkap yo. Kabeh tulis yo. Ya apa sing di anu diisi. Nomor HP-ne apal ora kowe?
Lah kuwi engko aku delokno ning kono wis Sik. bar. Lah 088806647531 aja sampai kleru formulir kowe nek ngisi piye. Pokok kabeh ya iki. Heeh. Kecamatan Biring. Kowe Mang, pokoknya ora. Gak. Duh, Apa anak kecamatan nih? RT RW tok. Engko nomor revelare. Nomor ndik mang, gak tak kirimno kuwi. Gak tak catet. Iki gentenan kudune ben iso ndelok-ndelok. Engko nek Sik, sik. bareng piye? Bisa dong. Balik nih. Isu iki. Bingung guys tak kandani. 2 3 Salah siji sik Mbak dadi kontane gak bisu Mbak. Lah yo. Aku bingung gentenan ae yo. Aku dilanjut nek kopior iki aku. Iki ben salah siji sik soalnya yo gak apal. Ngomong ya gak apa-apa ya. Soalnya gak apal nomor WA engko kembali neh malah bingung neh nek salah sijine wis bar dadi engko genten Mbak Deni kan 6 ngedono pemirsa. Aduh ki pokoke muga-muga ya ndang pergi tenan guys. Wis saking semangate wis ya ampun. Palingnya tahun ajaran baru guys. Soalnya iki wis ape podo prei. Iki kembali ngasih wi nek ra anu. Iki fotone di fotone iki lho. Nomor referare. HP ku iki peteng. Ngene iki yo nek apa jenenge ngisi pas waktu wong akeh kumpulan mengke malah kopior pindho. Iki wong loro ya malah bareng-bareng biyung. Jadi apa ini sijine kena diungan musik. Kena wis kena. Aduh. Ah ngapa-ngapa guys ngantuk aku. Terus bukan apa ngirim. Udah ndelok. Spasi apa gak ya ini? Ya melok spasi. Iya melok spasi ya. Heeh, pira kuwi? 6050 Heeh. 8096 Sik. 7880. Sik. Heeh. Lho. Fer. Piye kowe fer iki? Bisa langsung foto ae Mbak ya. Masuk ora ya? Kleru aku. Oke. Soalnya kan novelno bareng guys fotone. Sapa ora iki? Kena. Wah, Oh, jancuk. Kualik. di foto nom berarti yang dadak bisa. Langsung ora iso diputusi. Langsung hubungi kene nek foto. Alah, mumet guys. Sing macak yo ki sing foto. Iki pas foto background. Iso, Mbak. Foto background. Oh iya. Iki nang ndi fotone ndik mang. Golek nek foto. Nah. Fotone ilang. KTP yo iso mang berarti. Golek ning ono. Fotone ra temok. Mumet. Kemerungsung. Iki isone kopier guys. Alon-alon guys iki wis solone wis dadi lho. Makane iki wis enak sing dadi, makane aku ndang gagi. Kita ndang ngumpulno soalnya yang ngene iki bingung rasane. Pandang iki. Iki muga-muga ya apa pemirsa. Muga-muga mergawene ya
lancar, enak, kok gak keras sampai waktu anak sekolah. Jadi kita iso pas karo waktune. Iso ngonten iso apa lagi temokno kok. Temok, tapi ning kene iki gak temok tak kirimno kowe ya. Piye? Bingung aku. Langsung ditempelno ning kono mah. Tempelno piye ora aku ki ning opo carane iki foto jaman asura enak. Kuwi gak temok ning galeri. Ora temok kok, tapi nek kene temok gak malah ngelu kowe ngrasakno. Iya kowe. Piye guys, aku pendasku mbledos sing dikasih sithik. Aduh guys. Aku ki gaweanku kudune mbek turu santai. Mbek Bu nek bengi niku lho. Nek dikek ngene iki angel. Ora iso. Lah mang tek dicateti jenenge wong wis nyateti sapa deh? Kowe lah sing wis daftar langsung catet kono. Mudeng. Caranya gitu. Bener iki lho nek mergawe iki kudu kon iso HP iki ya pekorone kuwi mang. Soale mlebune kok digital semua sekarang. Wong saiki jare perenek rupiah, guys. Engko nek tuku barcode, cut. Kudu iso kowe. Nah, ora mangan mie ya wis. Lah mie gacoan iku lho. Tadi ora. Nek nganggo HP ya mie gacoan nganggo HP ya den apa mangan. Iki nek wong tuwek ra iso kuwi mangan ning kono. Ora duwe HP. Piye kuwi? Temok, guys. Foto KTRD. NPWP gak duwe ra usah. Aku NPWP asline duwe, tapi gak duwe. Ngonoke. Gak duwe ora apa-apa leh. Gak apa-apa. Tidak diharuskan untuk punya. Endi kowe sing wis tak nganoni mati kowe. Ingsun ngono kae. Wong moto ki lho guys sampe londot kok. Ngingeti kon jaba lho. Kowe emang Mas aku ki mau buke piyale ki mang. Iki bento. Ora ndek HP ini tak telepon dadak ning omah. Duh, ini Bismillahirrahmanirrahim. Terus nanti ini piye nek SP? Wis Wis. Jawaban Anda telah direkam. Wis tak skrine pret. Wis genten kowe. Hati banggaku. Wis kok tahap apa-apa. Nomorku gini ning kono ndelok wae kapan. Gini iki malah angel. Angele lho, baikku ki akune sing muncul iki kok. Baikku lere ngeleh ngene, akune iki muncul. Wae mek ora, kan wis akun. Iki lho akune pirang-pirang ngene lere ngeleh ngene. Enek telu. Iya. Lere ngene. Aku nek buat iki ngene, Desa Mulyarejo RT tok ngene. Desa Mulyarejo Dusun Merah kayak ini dusun. Kok Mulyarejo daran jo nek ngene padha Mulyarejo nih. Mulyarejo iki ibarat ke desa, tapi dipecah menjadi 3 dusun. Jo Sawan, Jo biasa. RT RW tok, gak usah kayak kecamatan. RT 3 RW 1. Ini KTP. Katanya iki yo blerek. Ini gak oleh salah lho. Masalah ya. Aku ndek iki kopiar ya, Den. Dadak kayak iso mlebu tane tangane murung, Cuk. Wae muni ngene. Apa panik wis aku. Ngajar. Entak eling-eling opo? Email eling. Wis. Nek email iki kandel HP ngono muncul ya mbok kethik ya yuk aku langsung muncul. Soalnya HP ku ki gak iso muncul, ki gak eling, Kak. Aku muncul dhewe ning isor nek kuwi, ra eling lah ngono. Wis. Nek HP iki iso, Mbak. Iya muncul ning sore. 703. Nomor HP ku no. Gak apa. Delok ning kowe wis ya. Dadine Mbah, titik. Respon Anda telah dicatat. Nek nggonku ngene. nek wae. Urung wae Respon Anda telah direkam.
urung kuwi berarti. Kok delok neh. Nek ndelok piye wis kadang kembali mati kowe malah. Nanti catet kabeh. Wis nomor HP ku lho. HP-ne railing ya Allah. 0 piro? 8 Hmm. 0814 terus 6671 6671 ke apa? 76 76 5. 54. Yes. Emailnya guys apa nih? Nek gak muncul. Ngene kancaku malah ra iso metu, Mbak. Ra iso metu ngono kuwi kok. Formulinge ngono kuwi. Yayu Ismawati 8. Kok nang kene muncul iki ke akun kuwi? Ke akun kuwi iki. 8 angkono. Bisa. Ki cara mana email sing apa ya, Mbak? Tapi ora mbak isi. Gak mbak isi. Lah email iki enek loro ya, Mbak yo. Email ko HP apa email KTAD sing dienggo kuwi lho. Email sing gawene mlebu le. Mbak kok HP email ndi? Pemberitahuan sing dienggo notif. Mudeng. Apa email sing gawe kok kono sing dienggo? Apa sing dienggo daftar kan kene enek sing Wah. nek kene Deni Ratnawati kuwi lho. Toh. Ya Sik email wis sing tak tekok njajal aku kopier, email Mbak. sing ning kono lho sing ditumpuk ning kertas KBNRR. Email kuwi. Email pasport sing gawe dileboni ning gone kuwi lho, kerja. Ngono. Iya. Email ndi terus nek Tak tekok, Mbak anu. Lah mau ora mbok isi ya, Bi? Wes tak isi, aku tak isi sing dienggo notif. Kan no, emailnya kan ada 2, Mbak. Yo engko engko kleru neh piye. Yo emaile ya sing mlebu aku nem iki. KTAD. Iya. Piye kuwi guys kleru guys. Bisa tekok Tini sik, Mbak Tini. Yo. Sik Tini tak telepone. Tini. Masih boleh-boleh kuwi to? Heeh. Ati dibayar nang guru wis tebedak. Aduh, cakep. Wong kok pengen nyamane jabut bayi. Tak tekok duit temon kan wis bar dekne. Heeh. Email sing ndi? Apa email sing diingi kae ning. Ya yo sing ndi ngono yo. Iki yo lucu. Boleh-boleh email HP aku 6. Iya kan iki pemberitahuan kok kono kabeh. Pemberitahuan kok akun. Heeh. Kayak nomor Aku terus endi? gak ero kanggo sing ndi. Soalnya aku pas anu akun cara mana piye ya, Mbak yo. Iki cara mana nomor password niku lho. Kan kok akun emailku sing iki lah sing amal lah. Email sing. Heeh. Oh, jancuk ora diangkat pisan. Mumet guys menan. Aku malah gak entuk pemberitahuan kuwi. Tak untuk ambil email. Sopo sih tak telepon terusan? Sopo nek sing anu? Ora diwarai carane cah. Ngene iki yo. Aduh, umar kembali. Lagi telepon. Mbak. Halo, assalamualaikum. Mbak emailnya kuwi email sing apa? Sing daftar ning gone apa? KTAD. KTAD. Kuwi. Oh, ini sing ndik dicatat piye? Lah emailnya kae iki nek pira kabeh? Siji kuwi yo. Lah aku nek kleru piye baleni neh?
Iya, sing dicatet ning gone anu ning gone kertas kae. Iya. Oh, ya wis nek ngono. Ha. Ilang ra bayaran dhewe. Ya wis nek ngono. Ya, suwun. Ya Allah. Aduh, kleru neh wis. Saiki iki ya lagi kopior ya pokoke. Aduh, mumet aku malah tak garap neh. Wes guys, ki alhamdulillah wis selesai. Apa jenenge? Ora. Wis dadi alhamdulillah wis ngumpulno mbek Mbak Deni aduh wong liyeng sirahe. Corona wis ngono kontene ditutup ya. Ndi? Ilang ora iso ngutang dhuwit iki. Tak utang kok. Wis pamit ya pemirsa, terima kasih mengikuti kegiatannya Mbak Deni Isma Awis. Wis selalu support ya ngene iki mau garap PR guys. Wis iki ngelu. Wis sampe saya istirahat. Terima kasih banyak wis iki mang ngisi ngene iki. Muga-muga mergane ya sida. Sida ya wis. Wis ngono becik tidak lo ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis 20 kok.